Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Hamdan syukron lillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah, hadirin pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, lagi dan lagi kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala telah ciptakan dunia beserta isinya lengkap untuk siapa hadirin pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala? Untuk umat manusia. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala telah ciptakan rumput. Allah pelihara, Allah jaga sehingga rumput bisa tumbuh, rimbun, subur. Ini untuk siapa? Untuk makanan binatang-binatang ternak. Ketika binatang ternak sudah makan rumput, dia tumbuh, tambah besar. Nah, ini untuk siapa? Untuk manusia, untuk dimakan. Hadirin yang dimakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dengan tumbuh-tumbuhan yang lain. 17.000 makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala yang ada di dunia ini, Allah ciptakan ini semuanya ini untuk kemaslahatan manusia, umat manusia, agar bagaimana manusia ini dimudahkan untuk menyembah Allah, dimudahkan untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, setelah kita memuji kepada Allah, bersyukur kepada Allah, selawat dan salam kita haturkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana atas perjuangan beliau jerih payah mendakwahkan ini agama, sehingga kita yang berada di timur jauh di sini, kita semua telah mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, berjumpa kembali bersama kami dalam channel Berjuta-Juta Umat. Hadirin pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti biasa kami di sini selalu mengadakan acara perkumpulan, yaitu acara perkumpulan silaturahmi. Sebagaimana sudah sering kami ulang-ulang keuntungan daripada silaturahmi. Yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala akan ampuni dosa-dosa kita. Selepas kita bersalaman, saling sungkem, maka dosa-dosa kita akan diampuni. Di antara manusia-manusia yang kita bertemu, berjumpa, bersalaman, ketika itu Allah Subhanahu wa ta'ala ampuni dosa-dosa kita. Yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala akan berikan keberkahan rezeki, rezeki kesehatan, rezeki harta, rezeki umur yang panjang, rezeki hidayah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan inti keuntungan silaturahmi ini adalah agar bagaimana di dalam hati-hati tiap manusia yang menjalankan silaturahmi ini akan timbul mahabbah, cinta kasih sayang di antara sesama mereka. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebelum kami lanjut acara ini, jangan lupa pemirsa, jangan lupa like, subscribe, dan bunyikan lonceng dan komentar di bawah kolom komentar ini. Maka kami akan mendoakan agar bagaimana semua saudara-saudara pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sehat, selamat, didatangkan rezeki yang tidak disangka-sangka,
yang punya masalah-masalah sulit dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala, yang belum ada jodoh didatangkan jodohnya oleh Allah Subhanahu wa taala, yang punya hutangnya dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi intisarinya adalah agar bagaimana kita ini selamat dunia dan akhirat. Hadirin pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tetap bersama kami, simak kelanjutannya dalam channel berjuta-juta umat. Hadirin pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini kami di Paguyuban, Pancer, Tanah Jawa. Kami kedatangan Mbah Dul Rafi'i. Beliau ini adalah salah satu ulama, salah satu ahli spiritual dari Kabupaten Trenggalek. Jadi hadirin pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, puji syukur kita, kami beberapa hari sebelumnya kami ndak ada perjanjian atau apa, tiba-tiba kedatangan hari ini Mbah Dul Rafi'i. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini menunjukkan bahwasannya kita bertemu kepada siapapun itu karena Allah Subhanahu wa taala yang ngatur itu. Kita jumpa ini, jumpa itu, kita jumpa ular di jalan, itu Allah yang ngatur itu. Kita jumpa kambing, embek-embek, itu Allah yang ngatur semuanya. Kita jumpa siapapun itu adalah hal terbaik bagi kita semua. Itu kalau kita mau menyadari. Ketemu gembel, ketemu pejabat, ketemu siapapun. Ya alhamdulillah hadirin pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita akan cerita-cerita membicarakan tentang keagungan Allah, tentang penciptaan Allah Subhanahu wa taala, tentang ilmu-ilmu yang bagaimana ini lama ndak pernah diceritakan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini kami perkenalkan di sebelah kanan saya yaitu Ketua Paguyuban Pancer Tanah Jawa Ki Jangkep itu Ki Wahyu Tapak Jala. Nah, sebelahnya lagi yaitu Gus Miftah, beliau pengasuh Padepokan Wali Songo. Dan sebelahnya lagi yaitu Mbah Dul Rafi'i. Beliau ini tidak ada murid tapi sering didatangi tamu-tamu. Iya. Ini beliau termasuk salah satu ulama yang tersembunyi, yang memang beliau sembunyikan. Jadi tidak ya. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena saya sudah kehabisan bahan untuk cerita-cerita, maka kami lempar moderator ini kepada siapa ya? Siapa angkat tangan? Siapa yang mau? Nah, ini saya udah kehabisan bahan. Temanya disampaikan lah. Temanya guyon parikeno. Nah, ini temanya guyon parikeno. Jadi yang baik nanti ada kisah-kisah cerita yang baik bisa diambil manfaatnya, bisa didamel. Nanti kalau yang memang dirasa ndak terlalu baik atau ndak baik, kurang baik saja. Saja, ndak usah dipakai. Iya. Ngobrol guyon parikeno mawon. Monggo. Monggo Tat, kopi ini pun bisa. Bismillah. Terutama Mbah Dul Rafi'i ndak iso ngomong bahasa yang halus, ngomongnya sorok godhok. Wonge watake yo kaku. Jadi aku yo wis usaha lek ngomong karo guyune ora iso.
Rong iso ora kok ora iso. Ini kau aku jadi linting-linting mau saya buat tentang bako tadi. Lah iki cara aku lho. Cara Badul. Wong rokok iku lek rokok sing dirokok dadi wong sombong. Di hati kecil ada kesombongan. Cara dirasakne iku enak, iku asline enak lang linting dhewe. Sebabnya apa? Serba pas lek lang linting dhewe. Enak ya diomongne enak, ra enak ya diomongne enak. Ora maido wek sapa-sapa. Lek rokok tukon enak maido, ra enak ya maido. Iki cara anu iki gawe rasa. Makanya aku wis bolak-balik ngomong rasa ki padha, ning rasane ora padha. Rasa sama, ning rasane mboten sama. Rasane padha, rasane ora. Nek sama meditasi ke bahasa Indonesia gimana? Ya, rasanya sama. Rasa ki padha. Rasa itu sama. Rasa Rasanya itu sama, rasanya yang enggak sama. Tapi ketika merasakannya itu enggak sama. Rasa itu sama, tapi rasanya tidak sama. Cara contoh nih, saat ini awake dhewe ngombe wedang. Wedang ki legi. Rasane legi ta wedang? Rasane pahit ta wedang? Ning pahit ki piye? Kan malih ra padha. Ora padha piye ora iso ngomongke ae. Sakete dirasakne ngeten iki lho. Monggo-monggo kopi. Bismillah. Apa meneh sing ngunjuk kopi niku tiyang lara tipes. Iku diombeni legi apa ngapain? Ngombe legi malah tansaya pahit ya. Soalnya yang ini gue lagi sakit. Oke, Tat. Ngomong-ngomong sakit nih. Ingat beberapa hari nopo Aston iki lho, Tat. Nah, ini kebetulan mumpung ngeten pakar ya, Tat gitu. Mungkin sakit praktek ya, Tat. Mumpung ini di Banjar Tanah Jawa kan tempat ahlinya ahli apa namanya? Terapi. Nanti mungkin sekalian aja nanti bisa diunggah juga enggak apa-apa. Ini kan terapi gimana? Tapi gimana saya bukan begitu. Alhamdulillah. Enggak perlu lama-lama ya. Yang penting biasanya kalau kiwahi kan terapi yang penting kan sembuh, tidak perlu lama kiwahi ya. Oh iya. Aku ini kan terapi jenengan. Kaya enek wong ngertake. Terus ki mau cara-cara anune ki senano masalahe. Bahwa melu ngono ada sayange. Numpak motor nyater piro. Lah niku upami jenengan mriko enten sing butuhne dipanggil mriko napa kersa. Nah, terus masalah biaya, cara istilahnya kifarot, nek cara kula lho niku anu wastani kifarot.
Nggih. Niku wau napa cara istilah ngoten saiklase napa ada Nggih, Pak. Niku cara istilah hitungan enek tukone bensin semene ngoten Minyaknya sak menten. Ini makanya Sing- rokoknya, minyaknya, bensinnya, nyatur. Terus Terus seperti gimana? saya kelas Mbah niku. Terus keadaan tiang sakit niku pun nandang mboten penak sak kabeh. Nggih. Ngoten. nah terus cara anu sing nekane niku lho kan game mikir Nggih. maksudnya mikir bensinnya semene Nggih. mboten anu istilahnya mboten kalkulatornya kifarot niku mau bensin kali kifarot benten nek kula mastani Nggih, mbok bilih niku nyumanggaken kemawon mboten enten paksaan menawi sing dipun rasakaken ingkang nanggap terus bane sing napa niku sing ngrasakaken terapi niku wau pripun nggih kula wangsulaken dhateng diri pribadi nanging sejatine nggih rasane nggih sami tetep nyambung nggih Pak. Cara intinya pun nggih, saya kelasnya kan nggih, Pak. Ji. Ini pemirsa, kelebihan di jangkep itu apabila ada pemirsa yang mengalami keluhan, baik itu keluhan penyakit dalam, penyakit luar, lelah, ini yang membuat kita itu sering silaturahim ke sini kan ya. Jadi kalau ada keluhan, artinya seikhlasnya itu ya, kalau ikhlasnya berapa ya tergantung pemirsa. Menurut dawuhnya Ki Wahyu, orang sakit kan sudah nandang sakit segalanya Ki Wahyu. Terus gini, seikhlasnya, si pasien berapa itu juga tidak ada paksaan. Ini yang membuat kami senang di Kedaton Pancer Tanah Jawa. Dan yang paling istimewa lagi, alhamdulillah yang kami rasakan, keluhan-keluhan yang kita rasakan itu benar-benar dengan izin Allah bisa sembuh total, alhamdulillah hadirin. Terus ini buatan promosi, buatan, karena kita juga sebagai waktu itu kita kenal sama Ki Wahyu ini juga gara-gara kita sakit, kemudian alhamdulillah kenal salah satu teman, kemudian dikenalkan Ki Wahyu, alhamdulillah diterapi lantaran beliau, Allah ridho, kemudian sakit yang kita derita sembuh, alhamdulillah. Kula piyambak nggih manut dawuhipun Gus. Manut guru niku nggih penak-penak. Kira-kira niku nggih kula rasaken. Nah, terus ketika pasien niku kita dikersakne gen terapi mriko kan nggih. Allah niku kan niku memang kita diutuskan mriko ngoten. Nek pun ngoten nggih. Kaitane kalian fi napa niku nggih kersane Gusti Allah sing nata piyambak ngoten niku. Nah, kembalikan malih ketika kula namung dados paraga nerapi ngoten niku wau. Lah, tiyang kadang-kadang wis niki engko mungkin mantun ngoten lah, mboten saged. Kita damel dados paraga mawon napa perintah Allah teng mriki terapi kula terapi. Masalah kesembuhan nggih kita wangsulaken dhateng Allah. Alhamdulillah. Sudah semakin jelas ini pemirsa. Jadi yang membuat kesembuhan itu ternyata emang betul-betul murni Allah ya. Jadi, dengan keikhlasannya Ki Wahyu datang, yang kadang ke Wonogiri juga pernah Ki Wahyu. Iya. Masya Allah. Ke luar kota juga pernah. Jadi pemirsa, alhamdulillah dengan perjuangannya Ki Wahyu untuk dados paragonipun Gusti Allah niku Allah ridho, dan banyak pasien-pasien yang sakit dengan izin Allah berkat bantuan terapi dari Ki Wahyu bisa banyak yang sembuh. Alhamdulillah, termasuk kami juga. Ini kami juga dulu pasien beliau, alhamdulillah
sampai hari ini bisa tetap sehat, alhamdulillah. Kan iku nggih ngaten, Mbah. Kan kaitane kali niku kula iki tetep napa nglaksanaken dawuh Gus. Bilih nek napa niku pripun jaman sakniki niku pripun carane damel remene Gusti kan ngoten. Jaman sak mangkene iki lho kados makaten niku alam kados ngenten iki situasi keadaan alam ngoten niku keranten nggih karena nggih menungsanipun piyambak ngaten niku saking Gus dawuh pripun kita niku gawe remene Gusti pripun monggo bilih menika salah setunggalipun bisa kita ngayahi menika wau ngaten. Terus kalau niki kita mau ngomong Nggih. cara sakniki ini lek cara zaman ini kan zaman ini swaya zaman ngangge barang bener utawa goleki barang bener. Zaman ini surat zaman edan. Zaman edan iku mau wis diakhiri karo anane ya ku mau corona. Diakhiri diakhiri dipungkasi karo anane corona. Terus nih niki cara standar awak dhewe ayo padha goleki barang bener. Amin amin. Terus wong sing iso ngerti, sing iso ruh yo awake dhewe-dhewe. Ora wong liya. Nah, terus disawang ki mau lek disawang ki wis pas ki mau disawang wong liya pas ya mang sing. Aduh ngepaki omongi anane lahir NU ngagama Islam sing NU dimai kan nepaki cara 1 abad 1440 ini genap 1 abad dari lahiripun NU tahun Hijriah. Hanya kota-kota ini kan dia sami ngekoli cara ngekoli ngeleng-ngeleng aslinya ngekoli ngeleng-ngeleng ibaratnya awak dhewe mau tambah tahun ini awak dhewe kurang umure apa malah tambah umure kan kurang. Umur akeh malah kurang. Tamane aku saiki umur 5. Masya. Ini tahun ngarepe iki tambah apa kurang? Lanjut malih 6 ini tambah apa kurang wae dhewe. Angkone pun tambah berarti. Jatahe kurang. yani Sunda. Nuwun sampe batur niki ngamuti dawuh jenengan wau napa? Kan pun mlebet zaman kebenaran niki. Cara tata carane kersane saged madosi napa? Kan ini pun zaman madosi kebenaran itu mungkin apa Sing bener endi? Nggih, Sing bener iki ya padha ae urung sing golek. Nggih. Sing ngerti sing bener ya mung Allah dhewe. Intinya tugasnya madosi kebenaran ngoten nggih sakniki niku. Belajar nyanyi kebenaran. Cara wong Jawa ning desa ngoten niku. Jawa desa karo Jawa kutha seji ya. Mung mirip-mirip ngoten. Jawa desa ngene niku ta. Ciri khas Jawa desa telo medhu. Wah niki anu. Monggo. Nggih. Monggo Batur.
Monggo ta. Saiki bicara masalah panganan. Panganan itu hakikine iki ora kok nggarai penyakit. Sing nggarai penyakit iki menungsane. Saiki carane aku iku wis nglakoni yo ngrasakne yo lakoni. Bolak-balik kula ngomong. Aku lihat miturut anak-anakku yang ngorok. Saya darahnya tinggi, lihat miturut dokter darah tinggi kan ndak oleh teman dus. Ini nyata ini. Aku dhewe nyanyi. Diperiksa dokter itu ora mung dokter siji darah kuwi 190. Kuwi secara stabil 190. Oleh darahku ki yang 200 punjul. Ini cara aku mumet ini serak kuat ngempet. Cerita ini nyata. Sing tak critakne awakku dhewe. Terus dong ngono cara cerita iki aku periksa kon dokter tok iki. Aku kan cara ceritane anakku sing siji apa kuwi mitung dina wong tuane marang tuane terus aku iki periksa yang nggone dokter. Ya ora periksa mertombo yang nggone dokter. Diomongi lek darahku 200 punjul 19. Nah, keluarga ya bingung. Nah, cara aku. Lah aku lek ngono ngene, aku sik aja ndang digawa nyanggone dokter wis tak rasane ning omah. Iki yo cerita ning yo tenanan wae sing tak critakne awakku dhewe. Yang dilalah anakku mantu mau kan ngerti lek bapak iku kesenengane kikil. Banyak suak pedus lah, ndas kikil yang kesenangannya. Nah karo komunitas mitung dino digawak nih kikil karo iwak digoreng ngono kae, sak piring digoreng sak buntel dikene piring sepiring ngunjung ngoten niku. Lah niku kowe anak wacah terobeh bapak tak gawakne lah anu demenane sakit ngoten wis anu nduk kayak nang kulkas ngoten nanti lalah dikane kulkas jam 12 dalu kula nekat kula colong iwak kula telasne sak nalika nang kula lek memangnya aku paling Gusti Allah dikodrake mati mangan iwak wedhus wis pasrah ngoten niku. Ya alhamdulillah nih. Esuk ini kula malah mlaku sehat. Masyaallah. Kula niku nggih mboten anu carane wis nekat niku wau pasrah. Lek memange aku iki disane Allah mati krana mangan iwak wedhus ya wis dadi cerita. Tapi niku malah enteng betul. Alhamdulillah mantun jadi kisah niki. Masyaallah. Terus sakniki niki ibaratnya cara-cara wong sombonge mau sesasi ora mangan iwak wedhus mau wong ngantuk mawon. Kula niku sing garai kula tertarik ke ceritanya Mbak Del Rofi ini kan gimana? Ini saya ada wetenan. Kan penentu penyembuh ini balik-balik pangeran nih ya. Senes makanan, senes obat. Yang membuat saya senang itu kan kalau di Pancer Tanah Jawa Jambi itu tuh kita hanya sebagai wayang, dalangnya tetap pangeran Allah. Kalau wau ini udah dados pasien di wahyu ini. Kalau niat yang beliau niku cara istilah niat mindoaken. Pun diniati yang beliau
semuanya disiapkan lah istilahnya. Dilalah Gusti Allah ini kan gak ngersak nindak ngelidang pas dugi mriki nggih disemadosi terus cara istilah ngoten Mboten kepanggih. mboten kepanggih mboten saged panggih. Lah malah niki wae alhamdulillah aduh. Mboten diniati Mbah Dul wae. Iya. Kula wau nggih matur. Ayo le anu rono aku rono ku pengen ku ora ngen kuwi ora kok arep nyethuk iki api wahyu ndak. Masyaallah. Lek pancene Gusti Allah nggih nyethuk nih. Malah masyaallah. Ya engko ya cethuk. Lah dilalah kene reng uripe motor. Ustaz Arba itu dugi aja. Ya lano pisan. Pancur tanah Jawa. Padahal saya itu enggak SMS, enggak WA, enggak. Memang Ya, Allah yang ngatur, Masya Allah. Allah Akbar. ini saksinya nih, Pokaris buat ini saksinya. Wah ini aslinya pengen ngunjuk gitu. Maka diunjuk. Maka. Nek kula saksine banyu bening. Apa ya? Maka betul. Ini terbuat dari promosi anu. Oh iya, tidak boleh itu. Ini nanti melanggar spam itu tidak boleh promosi produk itu. Dekat ya sama ngomong ini. Oke, gitu. Ya alhamdulillah di terapi Ki Wahyu ini alhamdulillah sehat tuh kisah. Alhamdulillah. Kantun kula niki sing kula lawaken sakmenika niku pertama niku kula niki sing kula loni pertama niku gatel. Gara-garane niku pas rutinan niku lawe maem niku lawe Pak kurang. Tuh kisah niki dereng mangke. Terus cara di dokter ke ngoten niku malah kena anune apa? Anune diabetes yo jenenge Gula. anu gatelan ngono apa? Oleh cara doktere Basir apa? Napa niku Ki? Kata wonten Neng jubur ngoten niku. Wasir. Nah, niku lek kula anu doktere asale Mas Tani ngoten. Padahal gatel niku bekas kados ngoten niku. Niki gara-gara ken ngedusi. Apa niku? Toyang. Niki awak kula berikan putih-putih kados panu ngoten. Sing mriki. Niki niku nek karo anakku anu Pak lek wis mari gatel leren. Yo. Kok 3 dinten mboten mam. Niku ora kuat ngempet ngoten niku. Terus aneh niku. Ngeten niku pamuk krasa gatel. Niku di kukur ngoten niku. Niki wonten kaya lek wong ngarani dumpo ngoten. Niku telungan. Telung plenok ngoten. Nek sing gawatele banget ngoten niku 30. Nek nek bisa anu gatel dikukur ngoten iki abang-abang ngoten. Kados anu malaria ngoten niku. Bintik-bintik. Bintik-bintik. Alergi. Dikatakan alergi nggo alergine normal. Terus gak anu iki ya karo anak wedok iki kan ya bareng anak wedok kan alergi dingin. Nah pas ngono kuwi ya bareng. Gatel ngoten. Ning lek mriku alergi dingin, tapi nek kula lek mboten kula kipas mboten. malah gatel. Mboten pokoke mboten saged tilem mawon. Terus masya waduh mudah-mudahan kula niku nggih panggah kipasan angin. Malah lek usume jam lek
cara montore masuk kipas sitok mungkin ndak krasa. Kula yen gumun karo awakku dhewe iki apa sebabe. Makane apa iki Pak dalu karo ustad di kula ken ijeti anu ngoten. Lek kula lek dereng adem dereng kendel lho. Mbah. Ngono lek betah kula ngoten. Wis sak betah sampean. Nah, awakku iki lek panas sing penak. Lek adem malah ra penak. Aneh. Lek ingkang keluane ingkang riyen bar diterapi kiwah niku terus pundi, Mas? Ya wis penak ku cara-cara lek ngarani awakku dhewe iki asline kurang gizi. Nyatane niku wau. Napa niku? Kula tedeni iwak mari. Tedeni iwak pedus. Terus lek riyen niku kan anu kula. Konsumsi iwak laut sing murah terus penak golekane. Nah kuwi iki kancaku ya kanu ya padha tuweke mau. Ya terok-terok aku mangan iwak terus kuwi kan anu walerane. Ini kan yo enak murah. Nah kuwi aku tuku rong buntel, kono tuku sak buntel. Lah kono kuwi mendem, aku terus wedi. Akhirnya mboten konsumsi malih. Wis tekan saiki uruhan. Rumangan neh iwak segoro. Niku keadaan niku. Lek iki lah kata. Lek aku ki mau ora mendem aku. Sing mendem ki Mbah Nam. Oh, Mbah Nam mendem ki aku wedi. Malah ora tak. Padahal Pangan. jenengan boten teman iki. Enggak. Para klaru kuwi malah yo apa jenenge oknamo barang kok kene. masyaallah. Ngasinan. Nek wedi kan yo. Terus cara kesimpulannya asline iku mau kesimpulannya aku mau kesimpulan awake dhewe iku mau aja wedi karo sapa-sapa mung wedi karo Allah Pangeran. Nggih. Ini memang ajri kalian pangeran itu nggih laras margi angger-anggeripun menungso terus keluarnya dokter ora oleh mangan ngene ra. Nah kenyataane bagine menungso niku kan mboten angsal tapi ternyata lek memang Allah ngersakaken nggih mboten napa-napa nggih Mas. Niku. Laras Yakin Gusti Allah yang memberi kesembuhan. Nek kita ya harus usaha. Contohnya usaha kita lewat terapi. Nek kita ada lantaran terapi, salah ya Gusti Allah tidak memberi kesembuhan. Alhamdulillah, pemirsa yang dirahmati Allah, demikian tadi sekelumit bincang-bincang guyon parikeno. Senajan guyonan, akan tapi bila itu baik, kena diterapkan di kehidupan sehari-hari. Apabila yang kurang pas, yang kurang baik bagi pemirsa, ya diletakkan saja, karena kebenaran adalah mutlak hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah salah satu kelebihan dari Pancer Tanah Jawa Jangkep itu. Kita hanya sebagai peraga, terapis adalah raga sebagai wahana untuk usaha penyembuhan dari berbagai macam penyakit. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala sang penentu
penyembuh dari segala penyakit. Sekian dari kami, semoga bermanfaat. Apabila ada kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Itu murni dari kami, dan apabila ada kebenaran, itu adalah mutlak murni dari Allah Subhanahu wa taala. Akhir kalam, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwat tawwabur rahim. Aqulu qawli hadza subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu rahayu sakum tumati.